Setelah acara demi acara sudah kita lalui bersama, kini tiba saatnya untuk Anda menikmati merupakan acara pamungkas pagelaran mimbar cerita sepanjang malam. Namun perlu kami sampaikan sebelumnya, Wiramandala Sandiwara pada dekade tahun 2025 ini eksis di bawah pimpinan Den Mas Didi Jumadi Radia Juleng yang beralamatkan di Desa Bulak, Kecamatan Jatibarang, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat, dan di bawah asuhan Nyonya Hajah Neni Dwi Fuji Haruka. Kebersamaan malam hari ini, sebelum kami menyuguhkan pagelaran mimbar cerita, sebelumnya kami sampaikan permohonan maaf kepada pilih sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, pakar sejarah dan legenda, apabila dalam alur cerita yang kami suguhkan terdapat di dalamnya sebuah kesalahan, kejanggalan, tutur kata, bahasa, tingkah laku, canda yang lepasan, nyun agunge pangapunten. Tetapi yang jelas, semoga Wiramandala tetap memberikan suguhan terbaik sesuai dengan apa yang telah kami emban dalam Tri Semara Bakti Seniman, juru penerang, juru penghibur, juru pendidik. Buang sesuatu yang tidak bermanfaat, ambillah sesuatu yang bermanfaat. Oke, karena besok Wiramandala akan kembali show menghibur masyarakat Jemaras Kidul, Kecamatan Kelangenan, Cirebon. Untuk itu, segera dengan ucapan selamat menyaksikan pagelaran mimbar cerita dari atas nama kesepakatan sang sutradara tertanda Dimas Raden Juleng beserta Astrada Kampleng Sekutu. Pagelaran mimbar cerita ini malam, yuk dengan seksama kita nikmati dalam takjubnya Sumpah Rapah Kedung Banteng. Sumpah Rapah Kedung Banteng dalam serial Lawang Suci Warak Sleman. Masih aku tak beli kakang Raye toilet imbalan raka. tantune senajan ado sing bakal den tempuh. Nangis kudu sapa terus berlabuh. Semoga Gusti Allah Ta'ala ngupai salah sawijining keberkahan kelawan kulawa.
perintah landawu pribadi ning Kanjeng Rama gawe salah sawijining tutur kang bagus nurut kelawan sing dadi perintah. Semoga Gusti Allah Ta'ala upai kepada wong kene ada hati-hati ya Allah. Hati-hati. Astagfirullahaladzim. Gocengan Rai. Gocengan sing nengker Rai. Ya Allah. Masya Allah. Ya Allah. Hati-hati lagi. Gocengan Rai. Rai. Sadugine den titeni satekane den awasi gawe kaget maning atine gawe kusing maning pikiran. Gerimis dalane lebur balik ketas nonton tali udan tangis ning sajroning kubur bonggan satna bonggan sapaning dunyane bling lakon syarat eling sing titilan ngati-ati Mama Genji Prilly sing duwe agensi motor dewek sesampune matur kesuwun kantun Mama Putri sing duwe kayen nok Sabta sing duwe warung sorop lemek geding sareng nok anae geding minangka sing duwe sengkol ayam wong bola geding nok wati Rai. Alhamdulillah ya Allah.
kesalahan diri ning si kakang. Kang seolah-olah diri ning si kakang ora bisa nyelamataken gangguan marang diri ning saliramu. Ampura si kakang. Raka boten punah Raka. Astagfirullahaladzim Raka. Halangan rintangan apa mau? Rayenda, cobaan lan ujian tentune pasti teka. Sanalika diri ning si kakang kelawan awang pengen jalakan tugas kang suci lan mulia. Sesuai rencana senalika diri ning si kakang uga diri ning saliramu ninggalaken tempat kelawan panggonan. Ibaratnya tuting suku kedipeng mata waning wiyak hutan belantara kang gede kekayone ning mata. Namun dadak sontak ana salah sawijining halangan lan rintangan iku merupakan salah sawijining ujian. Najan dilalilal bisa lali Mas Kudin nokipu Kang kuwaru ibu kuwaru Mimi aja sarinya keding memakaji uding Mama Yanti minangkasi ditembangi Aja lusa dewe keding minangkani ayo paso dewe Sarang bos aulia sayuran Nokwati Mas Willy Keding. Namun diri ning si kakang ngerasa bersalah. Kuayang temen lamun jaya andene diri ning saliramu ora bisa diselamatkan. Apa jare pribadi ning Kanjeng Rama tentune. Apalah artinya ingsun kakang kang luwih tua ora bisa nglindungi diri ning saliramu kang minangka dadi adi. Ya Allah, Kang Maha Suci, ampura diri ning si kakang Rai. Boten apa Raka. Sing penting kula aratine masih dipai keselamatan kelawan sampeyan Raka. Ya, senajan aratine ning setenganing perjalanan duweni perasaan sing blenak nyelip ning atining kula Raka. Lamun gagal njalanaken tugas dawuh pangandikaning Rama. Luwih beli berguna kita kirakan bakal aratine apa sing nampak mengkonde Raka jareda Kanjeng Rama. Pripun selanjutnya mengenai tujuan sing bakal dituju kelawan kita Raka? Apakah pupus ning setanganing dalan Raka? Jare kula balik maning bae gayu Raka. Popo Mas, alon pola pikire sungguh disayangaken diri ning saliramu minangka penerus perjuangan ing Kanjeng Rama. Sing wis termaktub ananing sejeroning kitab suci Al-Qur'an tentune. Mama gencek ding
kelawan anane manusia kang sumrambah ananing jagat pramodita ketika jalanaken salah sawijining perintah iku ngrupakaken perintah kang mulia mungguh pendapat dirining si kakang sedangkan dirining salira mukawilang minangka putra Kanjeng Rama bagus. Nah diibarataken pribadi ning Kanjeng Rama lamun toh Sang Bagaskara wis condong ning Panawat Kulon jam 4 ning wanci. Sedangkan diri ning si kakang uga termasuk minangka sing dadi keturunane arep sapa sing bakal sambung lan sinambungan. Sawangi-wangi kembang ning taman ora nyusul wangine tapak jasa ning karya ning para pahlawan. Kelawan melalui ujian lan rintangan senajana diri ning si kakang bakal ngletak ning Baswantaka ikhlas lan rela suhada sing dadi jaminan aja nangis ora usah disesali sayang. Tapi kula ning wedi rakaning setenganing dalan wati rintangan sing mengancam kelawan keselamatan ning Raka. Kan anak kakang. Ya Allah. Mame Fitri minangkane bos blangkon dek matur kesuwun Kang Cis ning kula wong solider Kang Cis wong solider dhewe aja nulis lawase Kang Cis sareng Mame Fitri bos blangkon Kang Malange Kedhi. Toli kakang bagus selam lan kula uga bagus sijan ditugasaken kelawan Rama kengken teng pundi Raka. Sebenere kula ki dereng uning apa sing dari tujuan lan perintah ning dawune Rama Raka. Coba sampean terang-terangan kelawan kula Raka. Rayinda Daulat imbalan Raka. Dodo berarti diri ning isi kakang jengkar ninggalaken panggonan kepengen nikmati suasana lan keindahan yang alam. Kelawan tutur lan sinadhe ante sing dharma wong tua. Kelawan mangkate kakang kelawan awakmu paribasane kelawan doa kang mustajabah saking darman wong tua. Kongkon merewang. Kongkon ngamati lan mengawasi, kongkon ngiring. Nah, apa beli kelingan? Pripun sih Raka? Tentunya lamun kita bercerita tentang keberadaan kayu jatine, lamun dipanggul beli mungkin. Tentang pembugaran Masjid Agung Sang Ciptarasa. Ah, Astagfirullahaladzim. nembe kelingan, mulane dikentiraken. Kula karo saliramu iku minangka kang mengincangi sampai tekaning tempat lan tujuan. Nah tujuannya yakni mau pamugaran anane Masjid Agung Ciptarasa. Sesampun ngaturaken matur kesuwun hormati David. Kantun Ibu David bos proyek dhewe kang ditembangi. Aja lali David bos proyek dhewe. Ayahnya nasrang bos blangkon. Mamae Fitri. Sakti keluarga beautiful aja nali selawase Babang Sakti matur kesuwun Kang Cis serangkat semua di rombongan Babang Sakti kantun Maji Saprawi minangka
berangkat saking Blok Haga. Ayah Mizial Ibu Nindi, Papa Nona Ibu Keis, Hajalari Mame Fitri, minangkane bos blangkon dewek Mame Fitri, sedulur Toto aja. Kang malah ngirim Kang Kaji Juragan, mimene kene sing kami ayam Bapak Dene, salwae keding. Toli emang eraka nonggoni witing jati sampai kentir ananing caruban nagari ning kanane ana sapa sih Raka? Ya Allah, tujuannya kan kudu rewang gawe. Nggih Raka. Tentune cari paribasane yen berat bareng-bareng dipikul, yen ringan bareng-bareng dijunjung. Nah kita tekan ning kana iku tentune anak. Aya dene Ki Ageng Trusmi. Ki Ageng Trusmi, Ageng Trusmi. Sareng kendawai deng geding sing ketoprak superlaku Bapak tuane Berlin Dewi. Nah, sedangkan kaya dening si kakang uga termasuk diri ning saliramu. Pengen kan berpastafakul khairo. Apa kudu? Ya berlomba-lomba luru kebagusan demi keselamatannya kita wiwit ning dunia sampai ning akhirat. Sebab bahwa ing satune kan gunalan manfaat kayu jati tersebut sing keberadaannya kiat dene Ageng Trusmilan para santrine tentunya kan kekurangan tenaga. Sebab ngerungu selenting bawa ning angin kolepat bawa ning kilat bija kang sinambungan tambang rawat-rawat. Mas Kudin sareng lagi putih geding sareng pemuda rangkon surprise sesampune matur kesuwun. Kayu jatine lamun diukur dawane Masya Allah, artinya wis dudu ukuran lah dawane kayu jatine. Paingan lewatnya beli mambat dalan darat. Ora bisa mamba lewat dalan darat. Sebab satu-satunya yang jalan ya kudu dikentirakan. Kudu dikentirakan lewat kali. Toli wis tekane ngendi kini Ra? Ya kuniku kula dhewek ladanan mikir-mikir ning kene iki. Kaya dene kakang gak kayane perasaan durung pernah disabah marang diri ning si kakang tempat ini. Asing ya Raka. Asing. Nok isen go Singapura matur kesuwun Kang Kaji Juragan matur kesuwun. Coba ke Raka bagus. Lamun anak wong kepengen takon kula iki. Ya gegulat raya bisa anu sadar. Alhamdulillah kula ku sadar. Alhamdulillah wis tenang maning. Yang batin rasakan terang setitik. Wis bisa berpikir kaya maulan kaya bengen. Alhamdulillah sampun. Allahu Akbar. Kakang seneng raya. Nungguni wong liwat kini Raka. Ya sebenarnya mah lagi nonggoni wong liwat pokat bae kanggo pinakonan ning kene. Mamaku seneng lor meniku Mas Udin sareng lagi putih geding meka jicar ning Kaji Udi sareng bos alias sayur nopati Mas Willy acaluse Ya bokat bae sedelat maning kelayaban wong liwat kan bisa takon. Ala toba ana wong ganteng bagus rupane toli sapa arane lambene tipis kumise tambah romantis mas entenan